Anoman nadyan kondangipun edapi-edapi jaman semanten menika rak nalika Rama Wijaya. Nanging sak mangke jagatipun sampun benten lan Anoman mapanipun wonten ing tanah Hindi, wonten mriku mapan wonten ing tanah Jawi. Kula dereng nate jajal kasetene Anoman, malah sak mangke bareng kula kecobi kekuatane. Wah, sombong kowe mo. Dadi wong aja sok sombong. Wis, Dik. Gelut iki? Iya. Kurawa kang bakal tak ketapake. Man, wonten dawuh. Kene teng ngarep kene. Iki. Kene kowe ngerol saiki. Oh, nggih. Ngaten iki ora. Ora cengok ngisor dhuwur. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Wong kok ngono ora usah diajeni. Menika patih. Nek ana walate aku sing nyangga. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Kartomarma dajar. Siap. Engko sengkuri tak jotosane cangkeme. Ngapa aku ora melu-melu kok? Ora melu kok melu nang ngarep. Aku ki pengarepe Kurawa. Nek ra aku sing disiki sapa meneh? Ayo Kurawa, aku pengin jajal kaya ngopo kadadeane para sata Kurawa. Kok kondange ngedapi-dapi ning jagat. Apa kira-kira iso medhot wesi gligen? Wis iso wani dilat persiapan. Ora minggat sakarep aku dibantangi Kartomarma jengkel angkuh andamu. Kula aturi nyaptaken sangya para sata Kurawa. Sampun ngantos tunggal kena patih. Kula aturi ngrubut Anoman, kula mboten badhe mundur. Sip, ayo wis yo, ayo nonton yo. Wela dapure kaya ngono kok wing nonton mo. Ngati-ati. Anoman didaya kula terus minggah. Anoman tebak dadamu ning margani patimu sing olino prapting lalis Kartoman. Ah, nuwun sewu, Den. Wonten menapa rawuh wonten ing Karang Kadempel sumengko pengawak bojro? Janur gunung kadingaren. Monggo adat lupiya sing pun lakon niku sing rawuh sak ora-orane Ndara Janaka, nek mboten Ndara Janaka nggih putrane Ndara Abimanyu. Lah kok dadi sakniki sampeyan sing kepareng rawuh enten Karang Kadempel? Napa saking kersa Ndara Gatotkaca piyambak? Napa pancen diutus dening Pepunden Pandhawa, Gus? Kang Abdi Semar nyadong dawuh, Den. Kakang Semar. Wonten timbalan? Wale-wale opo? Prataku ning Karang Kadempel sepisan tetinju marang kahananing para panakawan. Jernyatane dikaya ngopo Kyai Semar saat majane kuwi minangka dadi pamonging para Pandhawa. Pamonging para putra Pandhawa. Nggih, nggih, matur nuwun. Sedaya manggih ora harja nir ing Sambikala. Iya, Kyai Semar. Dene tungkap Anggaruru. Prataku ning Karang Kadempel mundi dawuh timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to kelungguhan samengko bakal nanjihake apa to sababe dene Kyai Semar wis sawetara wektu ora kepareng sowan ana ing Praja Ngamarta. Ngeli ngono Kyai Semar. Lamun Kyai Semar kuwi minangka dadi pamonging para Pandhawa. Nadyan Kyai Semar kuwi derajate ngaceplik nanging kena tak upamake jimat ingkang bisa ngucap pusaka ingkang bisa kandha. Kyai Semar ingkang tansah madhangake kahananing Pandhawa ingkang nandhang pepeteng. Kyai Semar ingkang tansah bisa angudari leruwet yen to Pandhawa nedeng kodeng penggali. Persasat kaya kejalan mawanon yen nganti ki Lur Semar ora suwan ana ing Praja Ngamarta. Mula suwane Gatotkaca titikel gansak mengko mung kepengin anjihake apa to sababe dene Kyai Semar ora kepareng suwan ana ing Praja Ngamarta sawetara wektu Kyai. Yen pancen ana pamutahing Kyai Nayantaka mula gage ngendika mengko bakal tak aturake marang Kanjeng Prabu Darmakusuma. Nanging yen ana bab ingkang perlu mbok aturake ana panjaluk sarta ana gegayuhan yen perlu ayu tak dherekake sowan ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma munjuk atur dhewe marang ngersaning Sinuhun Prabu Puntadewa ing Ngamarta Kyai Nayantaka Kyai Lurah Semar Badranaya. Blegegek sugek ugek sadulita mel mel nuwun sewu lho Den. Ngantos kaget raos sing manah kula sareng dikandala diutus dening pepunden kula Pandhawa nanjihaken dhateng pun Semar Badranaya. Ati kula keloro-loro dening namung sak kula kemawon. Lah kok ditanjihke kalian para pepunden-pepunden kula sami lenggah wonten ing praja. Bebasan tumplak pun jen sinundul puyuh. Manahipun ingkang abdi pun Semar.
Nanging nek kepareng kula matur ngersanipun Ndara Gatotkaca. Ampun gadahi pandhakwa sing boten-boten. Kula boten sowan menika jalaran boten dipun sebabaken saking menapa-menapa. Ning ati kula sing dereng purun. Atine Semar sing dereng gelem. Apa sebabe, Yai Semar? Teko penggal iki Semar duwe rasa pangrasa kang kaya mengkono. Kula dhewe ora ngerti. Kula dhewe mboten ngertos napa kok kula ora kepengin sowan teng negara Ngamarta. Napa kok kula ora kepengin ngabiyantara netepi dateng kewajiban. Ning kula balekke dateng kahanan ing menungsa. Menungsa niku nek atine wis ora srek, atine wis mboten cocok utawi atine nembe mboten cocok. Niku adat saben sok gemang napa-napa. Sok keset tumindak napa-napa mergo rasane mboten srek, rasane durung srek. Yai Semar. Apa Yai Semar duwe panjaluk? Mboten. Mboten gadah panjaluk. Kula dadi Semar wis seneng. Kula Nyemar niku wis bombong ati kula. Mboten. Kahanan kula sing kaya ngoten pun kula syukuri. Bondo donya sing luweh ora iso marake urip tentrem, semono uga durung karuan nek ban bondo donyane sarwa cumpen, sarwa kurang, ning uripe tentrem niku ya malah akeh. Dadi tumrap kula urip menika namung sak madya kemawon kok Den, Yai Semar. Yen pancen Yai Semar duwe panjaluk. Yen pancen Yai Semar duwe pamutah, mula kagi matur. Monggo aku sing bakal matur marang Bapak Prabu Darmakusuma. Luwe-luwe Kiai Semar, apa wis pancen ora gelem momong marang para Pandhawa, malah bloko wae luwe prayoga mengko aku ngematur marang Bapak Prabu Puntadewa. Mboten. Niku tegese tumindak sing nesta. Nek nganti kula ngoncati kewajiban kula, niku tumindak sing nesta. Nesta, nestaning wong ngawula niku Semar mboten ajeng nglakoni. Mboten. Mergo wis dadi kewajibaning Semar Suwita dhateng para Pandhawa niku dadi kewajiban kula. Arep ngrekoso kula lakoni, seneng kula lakoni, bungah ya kula lakoni, susah ya kula tampa kanthi seneng. Niku wis dadi kewajibaning Semar. Ampun nganti Semar kok duwe watak nista, nistaning wong ngawula. Niku ampun nganti mundhak cinacating jagat pinaya ing sesami. Nista, nistaning wong ngawula nggih. Nesta-nestaning wong ngawula menika cacahipun wonten 7 setunggal. Menika amangro sirah tegesipun mangro kawula pangawulane utawa nggone suwita. Utawa sesembane wonten 2-3 menapa kepara langkung. Pangarahe golek enak kepenake dhewe menika amangro sirah. Angka 2 abanda semitra. Milik barang utawi bandane gustine. Ingkang sae lan ingkang peni nanging nganggo pawadan wong liya. Mongko kanggo kemukten awake dhewe menika abanda semitra. Wondene angka 3 abanda atur. Inggih menika karem crita bab alaning liyan langkung-langkung trios-trios babakan alaning bendoro. Seneng wadul tundhone bakal nempuh pribadine dadi lan kapitunane. Angka 2 mikolehake awak kongsi anak putune kabeh keluargane kaaturake kabeh dadi wadya balaning ratu nayakaning ratu kabeh melu dadi batih niku mikolehake awak angka 5 sakutu amengku ing Gusti gumampangan anandingi karso pangrasane wis kepangku wasisaning rata angka 6 ora netepi kang dadi kewajibane angka 7 iren meren marang kancane menika nista nistaning wong ngawula mila nek nganti Semar nglakoni salah siji sing kula aturake niku mbok kabanjutake mawon dening panguwasaning Gusti Semar mboten ajeng selak mengkono Kiai Semar nggih ming kula matur ngersanipun Ndara wong salwangsul Den kula mboten badhe gadah niat napa-napa ming ati kula dereng srek sowan teng Ngamarta. Ati kula durung patiya kepengin sowan wonten Ngamarta. Mula tak natir nanting rasa pangrasa kula riyin. Nek rasa pangrasa kula mengkih gelem,
duka rada suwe napa wis cepak kula mesti cuwan dhateng negari Ngamarta Ndara. Saru geger njopo piye ngersih utawi muri kok sing barang bonamu. Apa to kang dadi darunane ora ana macan suka kerangke gajah medhun saka Pandilan. Kejawi namung utusan saking garing Poncowati. Nunggi Senopati ing Poncowati Raden Anoman ya Bambang Senggono nyerpepe minggah putri pendhawi padukuhan. Akarya cingak sang ya kawula padukan ing samya gantung sibuk mangrun bareng para kawula padukan iki kanca pihak-pihak ana dayo meneh dalan jowo meneh dalan. Blegegek kugek sadulita mel mel. Ana putih-putih mlebu ning padukuhan karang kadempel, tak kira nek demit. Iki nak ora pangling nek ora kleru lho. Upama kleru njaluk ngapura, mata wis tuwa. Iki ra Anoman to? Inggih, kasinggihan mekaten, Ki Lurah. Kula rincang panjenengan duk nalika gesang wontening jaman Rama Wijaya. Nalika semanten panjenengan nderekaken dhateng kula, Ki Semar, kula pun Anoman. Welah, munyuk elek kowe ya. Ijek urep kowe pangestunipun tasih Ki Lurah Semar. Wah, syukur syukur. Umur dawa kowe Anoman kasinggihan mekaten. Slamet tekamu kok iso tekan Karang Kadempel. Tambuh-tambuh angin kula ngupaya Ki Lurah Semar. Wonten pundi durungipun Ki Lurah Nayantaka. Ngantos dumugi wonten nuswa Jawi mriki lajeng kula pinanggih kalian tetiyang. Kula suwuni periksa sami ngendika bilih Ki Lurah Semar cumondhok wonten ing Karang Kadempel. Wah, pancen munyuk pinter kowe. Iya. Heeh. Slamet tekamu Anoman, pangestunipun Lurah Semar wilujeng bekti kula kunjuk Lurah Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Anoman. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe pangling ora? Iki bendaramu biyen Anoman. Wah, jan. Kaya iso tekan kene ta kowe, Man? Iye pangestunipun Lurah Nala Gareng dumugi mriki Lurah. Wah, syukur. Wah, jan nyambung seduluran meneh. Ngeraketke daging sing renggang. Inggih Lurah Nala Gareng. Slamet kowe, pangestunipun Lurah Nala Gareng. Wilujeng ring sambi kula sowan kula bekti kula kunjuk Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Anoman ya. Inggih. Karo sapa? Iya namung piyambakan. Wo, ora nggo kanca? Mboten Lurah. Ya syukur. Prayogakno nggon mulungga ya Man. Lho iki sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Nala Gareng. Slamet Man Anoman. Ki Lurah Petruk to menika? Heeh. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, wah jan. Kaya ora mbrodol wulune ya Reng. Ha monggo nek saya tuwa iki adat saben wulune sok saya mbrodol. Ha iki munyuk ampuh e padake. Biyen ya tau mateni buta pirang-pirang dhewe awake dhewe ngetutke diduta dening Prabu Rama Wijaya biyen. Ha iya. Aku ya isih kelingan. Penana lungguhmu Man. Lho iki Ki Lurah sampun mboten kirang prayogi. Sowan kula bekti kula kunjuk. Ya, ya. Tipu padha-padha diprayogake ya Man. Lho iki sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Petruk. Kowe slamet nyat. Lho. Kok nyet? Mau nyet? Mbok sing sopan to gong iki ndarane awake dhewe mbiyen kok. Heeh, Anoman. Padha becik sak praptamu Anoman. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Wah, jan wis. Untumu ya isih utuh. Inggih. Tasih Ki Lurah. Walah, aku wis entek mingkari untung ngarep tok kowe isih utuh. Monggo wis pirang puluh tahun ra ketemu ya Man. Inggih, Ki Lurah. Wilujeng nering sambi kula sowan kula bekti kula kunjuk. Heeh, tak tampa pangestuku tampan ana. Lho niki, sangat anggen kawis dadosaken jimat paripe. Heeh. Ora nggo kanca ta kowe? Mboten Ki Lurah. Syukur wis. Ah ngopo, Gong? Nek nggo kanca kacang-kacang delikke truk jelas. Entek mungsu munyuk. Ayo ora bakal Anoman kok nyolongi kacang iki munyuk satriya ora munyuk rucah e padake. Senggono kula wonten dawuh Ki Lurah. Sawise aso sing dadi napas, asat sing dadi riwe. Inggih. Ana apa kowe kok kedarang-darang tekan tanah Jawa kene? Kowe goleki Semar? Ana wigati apa? Sawisan kula nyaosaken sembah pahabekti tuwi dhateng kawidadanipun Lurah Semar sak kula warga. Iya, matur nuwun. Ndungkap angka kalih Ki Lurah Semar. Wale-wale menapa? Sowan kula menika dipunutus dening sesembahan kula Prabu Rama Wijaya. Sak kadang kadian kula warga ing Poncowati biar
dari kalangan masak manggil lurah Semar Putronoyo kasuwun rawuh malih menteri pun sedaya tiyang ngomong dhateng Prabu Rama sangar-sangar dilakon ngendikanipun Prabu Rama Wijaya bilih kula supados sangulari wonten pun dilenggahipun lurah Semar Putronoyo menawi ngantos pinanggih mangke kula kedah mboyo ngidhateng rawuh paduka wonten ing Pancawati iki lurah Semar sasampunipun Pancawati tinilar dening lurah Semar sak putra kawontenanipun sampun mboten kados dene nalika tinenggan dening Lurah Badranaya. Mula ingkang saking menika suruh sanget panyuwun kula dinten samangke Lurah Semar kula boyong dhateng negari Pancawati angemongi malih dhateng kula warga Pancawati, kulawarganipun Prabu Rama Wijaya sakadang kadeyan Lurah Semar. Nek kelingan jaman semana bareng kowe sowan kowe kepingin boyong karo Semar kudu-kudu aku budal neng Pancawati neng yen kelingan kewajiban dadi warsuh atiku mergo kudu abot kewajiban apa abot nggonku bakal nuruti marang rasa pangrasaku Anoman. Jaman semono urip neng Pancawati amor bangsaning munyuk sak bangsamu ewadene bareng tak rasa-rasa kok tentrem nalika campur bangsa munyuk mangane campur bangsa menungso sebab saiki menungso tanpa beda pambegane wis kaya kewan malah kadang kala sok ngungkuli ning sing munyuk kanca-kancamu kok malah ngerti nyang tata krama ngerti karo unggah-ungguh sing menungso diparingi akal budi pikiran ning sok nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung kelakuane tanpa beda kaya dene satu kewan. Inggih Kiai. Ning semono wae kuwi dadi kewajibaning Semar. Semar kuwi tukang benerke, tukang elingke, tukang dandani kuwi kewajibaning Semar ana ing jagat. Mula bareng kowe matur daraku Prabu Rama Wijaya paring dawuh Semar kon bali neng Pancawati. Dadi mangu-mangu atiku. Ora sah mangu-mangu, Pak. Sayo mangkat. Mesake Anoman adoh-adoh. Saka tanah Hindi tekan tanah Jawa kene iki lakune ora cedhak. Mulane sowan ngesane Ndara Rama, ora ketang rong dina telung dina nginep kono ora wis dadi lega penggalihe. Ya, Tru? Heeh. Tapi ya nek kono ngarepe awak dhewe sowan mrono kok dhewe ora gelem kok dikira sombong, dikira pamer utawa wis kepenak uripe. Monggo ya ngrekoso tenan. Ya Mario, mangkat ya Mario. Wis. Karo bapakne kok marmer-marmer. Heeh, Pak, mangkat yo. Sapa ngerti nang kono entuk undaan bayar? Oh, wis. Kowe iki wong kok moto duwiten, Gong. Lah nang kene ya mung ajek wae. Wis kaya mung kaya bis kota. Kopis kota jauh dekat sama saja. Ya ora kok ya. Kowe kok ya gersula kaya ngono senengane. Mula apa karepe Anoman turuti wae, Pak. Wis rasah sumelang. Bapak dolan ning Pancawati, tindak ning Pancawati tak dereke rong dina telung dina tekani seminggu pamit ndara-ndara Pandhawa. Ngono malah penak. Mesake Anoman ya man ya tekan kene ada-ada kok ming arep boyong Semar ora kelakon. Inggih Lurah Bagong. Heeh ya. Mangkat yo Mir. Kosek. Aja kesusu tole. Kabeh perlu dipetung, digagas, dinalar. Lan dipetung aja nganti buntung tembe mburine. Anoman, kula wonten dawuh Kiai. Yo. Aturmu tak tampa, ning durung sakwutuhe aku nayogyani apa sing dadi penjalukmu, paringipun Kiai. Enten ana ora ketang amung teluk kedheping paningal. Orang nganti sak umuring jagung sak uruping damar. Mengko aku mesti menehi wangsulan karo kowe. Ning yen saiki aku durung iso menehi wangsulan karo kowe sebab atiku durung jenjem, atiku durung tentrem. Senggono dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Rawing Begawan Durna Patih sengguning keminggah pendhapi wong paduan karang kadempel ndadosaken kaget Kang Samyo Mulat. Blegek kekugek sadulita. Ora kanyono-nyono kok dayohku dina iki kok ndelidir. Nala gareng karang kadempel ketekan dayoh priyagung meneh. Wah ya kaya ora kaya sak kejakan iki to Pak kok dina iki kok dayoh kok teko lunga. Edian tenan. Monggo bapak ki ming derajating dukuh karang kadempel sing rawuh priyagung satriya pendhita. Kaya iki pendhita Durna karo Patih Sengkuni, Tru. Wah iya. Iki ya termasuk priyagung ya ora ngaya.
Dayoh meneh, Gong. Dayoh apa iki penyakit sing teko iki? Penyakit bias genah wis to. Nek Ndara Gatotkaca Anoman kae jenah wis marai atine iki tentrem, pedukuhan Karang Kajempel iki ayem, iki ketekan mawa kaya ngene. Kene ora digrujuk banyu ngobong apa-apa lho, Tru. Bapak kon hati-hati. Heeh. Kakang Durna, suarane Bagong wis ora penak. Neng kemawon Bagong niku rada kecelok. Oh, nggih. Neng kemawon Depati. Penemban Durna. Wilujeng rawuhipun penemban. Gandang mlaku tuk suaru gembol semoranti Allah Allah. Ya Semar selamat tek aku. Ora nemu suwiji apa? Salam taklimku wae katura ya Semar. Nggih kula tampi. Ndara Pati Sengkuni wilujeng. Iya Semar Badrana ya selamat tek aku. Dipun sekecaken lenggahipun. Iya wis ora kurang prayoga. Nuwun sewu penemban Durna pinanting kar harjan rawuhipun. Nala Gareng kuwi. Nggih. Selamat tak aku Nala Gareng. Pengestu tampan ana ya. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Rakyat Nopati Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk Nala Gareng tak tampa pengestu tampan ana. Niki sangat anggen kawula menika dadosaken jimat. Begawan Durna kula ngaturaken bekti. Ponokawan Petruk. Nggih. Tak tampa kowe ngabekti karo Begawan Durna. Ora liwat pengestu ning Begawan Durna wae tampan ana ya Petruk. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Rakyat Nopati Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya Petruk ndak tampa pangestu ku tampanana. Niki sangat anggen kalu ndadosaken jimat. Gong, prambagake kowe. Rasudi. Iki priyagung lho, Gong. Priyagung iki wajibe kuwi nyembah. Totoan piye? Totoan piye? Kingku mesti meng areng isruh wong kuwi. Oh, totoan omah apa piye? Lho kok kowe ngerti? Ngerti aku iki Durna Sengkuni iki nang ndi papan sing tentrem dadi geger, sing ayem dadi rame iki nek ana Durna Sengkuni. Mula deloken kingko kanane anggere ayem ngene iki ketekan wong loro kuwi asli, mbok wis to dadi geger ora karu-karuan. Percaya ora? Lah ya mbuh, totoan. Ya rasa totoan kok ya delok wae engko. Ning ya sapi-apike ngunggu tata krama unggah-ungguh ngaturno sembah. Ora sudi. Wah, kowe kok ngayal to engko nek nganti Begawan Durna karo Pati Sengkuni nesu piye? Nesu aku ora wedi. Oh. Wis, arep ngopo? Nek kira-kira kurang ngaturke pangabekti piye? Bagong. Kowe nek ngono kuwi mirang-mirangke wong tuwa. Ayo, ngaturke bekti. Nek Semar akon aku manut. Ora urung ya wedine ro bapak kok dene nek ngundang bapak marmir-marmir. Penemban Duran. Anu Durna. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Bagong ya nadyan suaramu rada atos. Ning kowe ngabekti karo aku tak tampa pangestu tampan ana Bagong. Ngono nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Mbah Putri mboten dijak. Ora melu. Oh, lah nggih pun teng omah. Pun ditancahke suket. Wis. Cerewet ora. Malah kewirangan kula Dik Pati. Lah kandhani kok ngeyel mungsuh Bagong niku malah cilaka ora. Dipun sengkecakan lenggahipun. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ngunjuke napa? Lho. Apa ana apa piye? Lho wonten. Padake wong kurang. Teh. Kopi. Kopi susu. Kopi susu bendinane aku nang saka 5. 6000. Oh edan iki. Dodol kok ya karangan ora. Lewat Bagong 6000 gula larang ya padake. Diampet nek ngelak. Pati Sengkuni. Kula ngaturaken bekti rek Pati. Iya Bagong, pengestu ku tampanana ya cah bagus. Walah, gayane iki ngalem. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat paripeh dipun sekecaken lenggahipun. Iya Bagong, wis ora kurang kepenak praptaku ponokawan Bagong. Nuwun sewu penemban. Wonten menapa dene jenengan dika rawuh wonten ing Karang Kadempel? Ngene ya Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang kawidadanmu, tilik marang kahananmu. Nggih. Dene dungkap angka loro aku kuwi susah sedih mergo weruh marang kahananmu. Kahanan kula pripun? Lho ing atase kowe iki pamonging para Pandhawa, kowe iki baturing para Pandhawa. Lah kok seprana seprene omahmu ora mundak-mundak? Omahmu ya mung wujute kaya ngene iki mongko ora tau nganggo wujuting bata, kabeh mung diblebet nganggo gedhek saka mring. Mongko wis katon rapuk, kabeh wis katon gapuk.
Apa ora nyuwun marang bendaramu Pandhawa supaya kon gaweke omah? Melas temen kowe Semar ngetutke sepuro-sepurine tanpa duwe ana undakan bablas. Ngerti ya kowe melu para Sata Kurawa, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Nek kowe melu para Kurawa kuwi omahmu magrong-magrong. Arep njaluk tingkat pira iso kecukupan? Tumpakmu njaluk tumpakan sing kaya ngapa kecukupan? Ora kok melu Pandhawa, ming sarwa prihatin, sarwa tapa brata, uripmu ora mundak-mundak. Lungguhane Pandhawa ming lincak kaya ngene mongko teng krengket ora karo-karuan. Iki mengko aku nek nganti mulih saka menyang Sukalima, jarikku tak buang. Serbanku tak buang. Iki sandanganku tak buang kabeh mergo reget kena lincakmu. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika sing apik ah. Kula kok tratapan. Sampeyan omong kaya ngoten niku nek ming Semar tok mboten apa-apa sing ting delongop pengburine iki lho. Nek nganti ora trima mengke sampeyan dinapak-napake. Mang meneng Dik Pate, pancen kula jarak kaya ngoten iki ming Semar niku kegugah hatine. Semar niku men iso ngilo karo kahanane dhewe. Lho, ing atase duwe bendoro sugih blegedu Pandhawa niku ora apa-apa ora kekurangan. Kok duwe batur wae kok nganti keserakat uripe kaya ngoten iki napa mboten mesake. Lho kula kaya ngoten iki meng ajeng kepengin ngentas kemiskinan ing Semar Badranaya, ngentas kekurangane Semar Badranaya. Ora kok ngece karo Semar Badranaya. Nggih, ning perkara kaya ngoten niku mboten sah mangtokke mengki ndak kula ora kepenak. Kula kok rasane prindang-prinding. Mengki nek enten apa-apa malah nyilakani. Penemban. Kula tak matur nggih, kabagyaning batin menika mboten diukur karo akeh brana picis, derajat pangkat lan kadonyan menika mboten saged dados ukuran katentremaning batin. Niku sing diwestani katentremaning lahir. Ning kala mangsa wong sok kleru ing penemu batine tentrem, nek wis duwe brana picis, nek wis duwe derajat pangkat, nek wis duwe kadonyan niku batine tentrem. Ning janjane petungan kaya ngoten niku kleru. Kleru. Sing kula ngerteni wong nek kadonyane akeh, wong nek derajat pangkate dhuwur, niku malah batine ora tentrem, teng pundi-pundi sarwa was-was kuwatir sumelang nek eneng apa-apa. Dondo donya donya akeh, derajat pangkat dhuwur, ora tau dedono, ora tau weweh, ora tau tetulung marang sak pepadane. Uripe ora duwe sedulur niku ngrekoso. Nek Semar uripe sarwa cukup, Semar uripe sarwa apa anane? Neng kula napa-napa mboten tau njejaluk. Mangan sepisan sedina kula lakoni kanthi bungah. Neng tangga teparo mitra kawruh sanak kadang sedaya sami sumitra karo Semar Badranaya, sedaya sami tresna kali Semar. Tumrap kula bondo sing larang dhewe enten donya niku mung pasrawungan. Nek kula arepa dadi wong sugih, arepa dadi wong duwe derajat, wong duwe pangkat, ning nek ora srawung, sok nek mati angrep nyemplung dhewe teng luwangan napa? Nggih napa pripun? Apa arep ngangkat dhewe apa arep mlaku dhewe? Mesono sing muni nggih, Truk. Ha kae sing ora seneng karo wong derajat pangkat iki ngono kae. Kae sing wong milik kadonyan iki ngono kae, Gong. Kepengin kadonyan, pengin derajat pangkat ngono kae. Mboten? Kula omong niki napanane men padha eling. Mboten? Lumaping Semar kula niku mboten ajeng pripun-pripun, ngangkah-angkah napa to, Den? Donya niku ming sak kedheping netra. Donya niku ming kaya wong ngimpi ewadene kok do salang tunjang rebut ducung ling golek tentrem mongko kanthi cara sing ora becik, kanthi cara sing ora apik. Mboten? Mul mangrasake umur sampeyan sakniki pinten? Wis akeh umur sampeyan. Napa sampeyan kelingan lakon jaman cilikan sampeyan rak kaya ming sak kecelaping netra to kaya sing samang ming sak kedheping netra sak kecelaping tutuk kaya mung sedhela banget nggone nglakoni nalika nome ngerti-ngerti sakniki ming umur puluhan taun padha karo bener ngendikane Kyai Sepuh urip niku embane ming kaya wong ngimpi syukur ya ngene dunek-unekke ngene iki ora iso omongan. Mula wong niku aja sok ngoyak derajat, aja sok ngoyak pangkat. Sing dioyak tentrem. Loh, lek iso tentrem bae piye nek ora duwe dhuwit, ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Lek arep iso tentrem piye? Tentrem niku ukurane mboten bondo donya. Duwe dhuwit, duwe derajat, duwe pangkat, nek ling gayuh derajat pangkat ora sak mestine teng pundi-pundi rasane was kuwatir. Duwe bondo donya, ning nek duwite dhuwit utangan pendak sasi kudu nyaur malah ngrekoso. Ning Semar ora duwe bondo, ora duwe derajat, ora duwe pangkat.
ning kula ditresnani tangga teparo. Wis Cemar cukup. Ora sang cemang delem ing antara-antara ngdukur. Pinter jara langit upama kowe iki dadi wong pinter, mesti derajatmu ora mung batur, mesti duwe derajat sing luwih dhuwur tinimbang Begawan Durna. Ning najan to kaya apa? Isih pinter Begawan Durna, nyatane sing dadi pujangga negara Ngastina kuwi Begawan Durna. Nggih, pun monggo. Sak kersa panjenengan kula mung kantun derek terus sakniki sampeyan ajeng napa rawuh mriki? Ah, ngene Semar. Gandeng tak sawang uripmu saya ngrekoso, uripmu saya ora kepenak, uripmu iki saya kere ngono wae. Sekeng. Wong ora duwe ngono wae. Tak kalang-kalango, mengko mundak kowe malah ora dong. Pokoke uripmu iki sarwa kekurangan. Ya ta? Kowe bloko suta wae. Kuasa dadak tok tutup-tutupi nganggo wewarah sesorahmu sing kaya ngono mau ning garis besare. Waduh. Durna kok nganggo garis besar. Kajenge cecok Dewate. Intine kowe iki uripmu ki ora kepenak, uripmu ki melarat, uripmu kuwi sengsara. Ngono wae. Lah iki anak Prabu Duryudana kepengin ngangkat derajatmu. Anak Prabu Duryudana kepengin ngangkat derajatmu supaya urip ing sarwa apik, sarwa becik lan sarwa kepenak. Mula kowe dina iki gelem tak boyong ning negara Ngastina, momong marang para Pandhawa. Semar, Ngastina wis tak gaweke perumahan Panakawan. Kowe engko omah sing gedhe dhewe. Omah sing nomor 2 Nala Gareng, omah sing nomor 3 Petruk, omah sing nomor 4 Bagong. Watone kuwi urip momong marang para Kurawa. Kowe njaluk apa-apa mung kari tembung. Kowe kepengin apa-apa mung kari matur. Mengko mesti bakal diudaneni dening anak Prabu Duryudana. Ning watone kowe gelem budhal marang negara Ngastina. Wis kowe wae wigatine Begawan Durna tekan ana ing Karang Kedempel. Nek kowe sagoh, ayo tak unggahke ana ing pepanggungan. Yen perlu tak gotong nganggo tandu wiwit saka kene tekan Ngastina. Ning yen kowe ora gelem, cetha kowe iki wong goblok. Kowe iki wong goblok, dasare mlarat tur goblok. Sing diangkah apane coba? Wis ora duwe, tur ora iso mikir. Lah, kuwi sing elek nang kono kuwi. Mula pikiran kanthi permati Semar. Urip pisan kuwi sing digoleki apa? Lho, urip pisan sing digoleki derajat pangkat kadonyan. Mula melu karo Begawan Durna pati sengguni, mesti tentrem uripmu. Ning yen kowe ora gelem, mongko dawuh anak Prabu Duryudana, nek nganti Semar ora gelem sowan ana negara Ngastina. Aku iki nang ngrudha paribeksa kalan kowe. Kowe tak rudha paribeksa sepira banggamu. Kowe tak kroyok karo para sata Kurawa, tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, nanging ora tak lebokke ning pakunjaran. Gonku bondo karo krincong sikilmu mau, bakal tak mukteke urip ana negara Ngastina, Semar. Tembunge Begawan Durna iki gatekno Semar. Bagong kowe arep ngopo? Meneng, diam. Weh. Iki urusane anak nek carane kaya ngene iki. Bagong iki aja nganti dadi dredah dirembuk sing apik-apik. Meneng ta, Mir? Iki lagi arep tak rembuk. Iya. Kowe iki karo anak kudu manut. Kuwale ding ya. Anteng nang kono, Durna tak rembuke. Wis, ngandel ora, Kakang. Nek Semar wetok apa-apa ki ora bakal nesu, ning sing nesu ki lho buri-burine iki. Sing nyemelangi pun sampean meneng mawon sampean wedi manglungo rika ngregone-regone ngapa Bagong kowe ngadu arep karo Begawan Durna. Mbah nek ndek cangkem ki mbok sing apik mbah nek omong mbah nuwun sewu lho sampean iku pendhita lho mbah Begawan Durna nujum negara Ngastina. Wiwit sepisan sampean ngomong niku jandeng ati kula wis ora cocok, ati kula wis ora matuk. Sampean pendhita kok senengane bedak-bedakke golongane wong urip to. Iki golongan wong pangkat, iki golongan wong kadonyan, iki golongan wong kere. Kok ngono ta urip sampean? Nek urip sampean kaya ngono sampean ora bakal diajeni karo wong kiwa tengen pun po mang titeni. Sakniki do ngajeni karo sampean mergo sampean sing duwe derajat, sing duwe pangkat. Sok nek pensiun mlaku ning dalan bandemi cah cilik-cilik sampean. Napa-napa sing diomong kene iku mbok aja sok nglarani karo wong liya. Mbah, sing apik to. Semar luput apa karo sampean? Semar kleru apa karo sampean? Semar mangun nek kekere manek kowe ora duwe melu para Pandhawa. Nek Semar kere, Semar keserakat niku wis mau modar mbiyen-mbiyen ya Pak ya. Nek nyatane Semar saya lemu kok. Tegese batine Semar niku tentrem arepa laire ora patek tentrem ning batine tentrem. Saniki sampean kedunungan derajat pangkat ning pirang dina ora weruh sampean. Ayo. Mumbengi kula ora weruh sampean, sampean ra metu mumbengi. Ming winganane kula weruh sampean, diajar sencaki ya to. Lho, kowe kok kelingan, kelingan wae sing mayang aku kok. Bagong kok titen ya, titen wae padake. Kok dadi tembung sampean arep boyong karo bapak nek ora gelem
Bapak arep dirudha peksa iki. Nalare piye coba aku tak takon, Dur. Hah? Nek omong ngono kuwi nek ora ana anak-anake ora masalah. Ning nek ana anak-anake iki lambene di sekolah kesek. Ora waton mecocot. Nek nganti anake nesu kok tak ajar ning kene piye? Nggih, kandhane ngeyel. Nek ra lunga nyemlangi. Teng ngudi Dek Pate golek banggula. Semar Arta rudha paripeksa karemu piye? Nek pancen karo rudha paripeksa karo Semar ayo, langkah ana dhisik batange bakok. Ngono kok. Loh, gareng ora nesu Petruk, ora nesu kok kowe nesu? Anak-anak ora ngerti karo wong tuwa. Doming mendonong bapakne diancam arep dirudha peksa ming mendonong. Lha ngabekti nek ming Idul Fitri cok. Kuwi sing ngarani njaluk sarung, njaluk pecis. Anak durhaka kaya wong loro kae. Ora kaya aku ki arep harus marmer-marmer. Ning aku ki lahir batin tresno karo bapak. Bapak ki aja kok nganti diunekke wong. Jeko ki kira-kira gak pencungi kok. Kuwi bapak kuwi. Aku dadi ana sing arep ngrodo peksa karo bapak ki anggape kaya wis digdaya dhewe apa piye. Ayo nek pancen karo ngrodo peksa karo bapak. Bagong iki paten ana dhisik, Dur. Gong, sadar cengelmu kuwi. Meneng ora sampe melu-melu kowe iki anak apa kowe bapak diancam kok ming meneng wae begogok. Kabeh nganggo dipetung le, dipetung kaya jajan. Iki wis dadi kaya ngene kok dadak dipetung-petung. Nah, yen ngono kowe wani karo aku. Nah, pancen iya aku wani karo kowe. Anu ngapa, ha? Loh, nek wani karo aku papane ora ning kene, Bagong. Nek war ngayomi karo bapakmu ya diteter kadidane Durna Hawa Bagong sing tekan pati. Wah, ora metu tak gajuli nang kene tekan kowe, Pak. Kowe iki ora pisan ora pindho kok gawe masalah. Gawe masalah piye? Sing akon nantang Durna sapa? Ora ana, ngapa? Ora ana kok tok tantang. Ah tak lakon-lakonane dhewe kok rewel. Butuhe bapak lenggah, bapak aman, bapak tentrem. Durna nggawa Kurawa. Apa rumangsamu aku wedi karo Kurawa apa piye? Hah? Wedi karo Kurawa? Ora ngerti ya mantan gentro godheane padake. Pak sasak kabeh nek ming wong ngono kecil padake. Bagong, watakmu sing biyen aja tok-tokke meneh. Nek ora ana sing marahi aku ki wis tentrem, Pak. Nek Durna ora wis tak bedhek to tekan kene mesti gawe penyakit. Ngono. Gong, ngapa? Durna ki nek kendel ngono kae nggawa Kurawa 100 cacahe apa kowe kuat nandhi wong 100. Lho. Ha kae nggo ngapa Anoman kae? Oh, ming nantangke Anoman to. Ngapa begogok nang kono? Alah dene munyuk digdaya. Munyuk ampuh buta sewuhe pateni kabeh negara Ngalengka diobong ijen kok. Ming mungsuh Kurawa kok rawani ya man. Inggih, Lurah. Ha, Krumura kowe. Anoman setuju kok. Kowe gak goleke mungsuh wani Raman? Wantun, Lurah. Ha, kuwi do melek mripate. Diapure ora. Dadi kowe iki nantang ki mau sing tok tantangke Anoman to. Ah mestine ngono. Apa aku kok nantang dhewe to? Apa aku kok ndelok terus Kurawa teneh modar. Oh, alah ora sembodole petita petiti jebul sing ditantangke Anoman. Kowe kok rewel ki ngopo sing tak tantangke kowe gelem kok. Ya man yo. Inggih, malah dangu kula mboten perang ki Lurah Bagong. Nah, ndak otot-otote ndak peju-peju. Inggih. Sok dilemeske. Iki nggo anu wae apa pemanasan mungsuh Kurawa ya? Inggih, ngestaken dawuh matur nuwun ki Lurah Bagong. Sampun madosaken pedamelan kalian kula. Padha-padha. Kowe ora lara ati disambat karo Bagong baturmu dhewe mboten ki Lurah malah kula matur nuwun. Tur sinambi nyobi nembe sepisan menika kula badhe adun yudha kalian para Kurawa ingkang kondang kawenang-wenang. Kula badhe netrek kadidanipun para Sata Kurawa sepinten bangganipun. Lah pancen tumbuh entuk tutup. Sing kene nantangke kok sing kene gelem temandang. Karang wis klope. Wis so. Wis so ngopo? Wis mlinjo.
wis so kok wis mlinjo ora. Maksudnya nek tangan karo tangan gaduk lho so wis dadi siji wis sak jiwa. Ning ki Lurah Bagong ngrencangi kula. Ngancani piye? Manggi Kurawa, mangke ndak kelintu tiyang wong kula dereng sami tepang. Aduh iki sing nang kene iki. Ki ngene ya, man soal iki aku ngrasake kaya arep masuk angin soalé, Mas. Masuk angin wong nyatane masuk angin kok kerasa mawe bengok-bengok kok saiki masuk angin. Iki lho terus ndasku migran iki lho tenan. Nggon pilingan iki cenut-cenut ngono. Arep cenut-cenut arep tenat-tenat jakarmu. Butuhe pokoke kowe kudu mangkat ngancani Ndorano Man. Siap, tak kancani Man. Ih, matur nuwun iki lurah. Ning aku njaluk ya aja nganti kawula karang kadempel kesempyok ing aradan tegese sing ora ngerti perkara engko melu kena perkara aku wegah. Oh iya, Pak wis tak tandangane karo Anoman tok, wong loro wis beres kok. Iya. Petruk ya aja negake adimu, nggih Pak ngestaken dawuh. Nala Garing ya aja negake adimu. Nono nggih ngestaken dawuh, Pak. Anoman nek pancen kowe wis saguh singkirna, nek kira-kira kowe ora kuat mergo wis keladuk umur, ya mundura sing tanggung jawab men sing nantang. Iya tok nek Semar ki seneng nek aku cilaka ketoke. Tembunge kok mesti anjoke nang aku terus punjere nang aku terus sing nantang sapa? Aku. Ah, Anoman ki mung tok kon bantu nek kuat ya syukur nek ora ya kowe tanggung jawab. Ya wis. Mati urip nglabuhi bapak, ora masalah, Pak. Aku mati ikhlas nglabuhi kowe, Pak. Bagus ngono kuwi sing tak karepke. Ben modar mbok men. Nek musuh Kurawa ya modar tenan ya terus ha iya. Mbok ora ngedeg-deg ki lambene ki nang ora. Ngomong ki sing apik ora. Ndongake adine menang apa piye kok malah modar tenan modar tenan. Wis yen carane mengkono saiki Pak satemon iki dibubarake Nala Garing. Nun nggih ngestaken dawuh. Aku tak mlebu njero ning sentrong. Manembah ngersaning Gusti wancine wis bedhug. Iki aku kudu manembah ngersaning Dat Kamurweng Dat. Oh nggih Pak ngestaken dawuh. Budhana kang padha sebab para kawula sak padukuhan Anoman apa ora prayoga ora ketang sak anane kembul karo aku matur sembah nuwun ki Lurah Semar kula nembe nglakoni. Syukur-syukur kowe wong munyuk seneng lakoni inggih ki Lurah. Budhana kang padha sebab Petro aku tak mlebu jroning padukuhan karang kadempel. Nun iki ngestaken dawuh Pak. Adalah Bagong ora mengkakian gunem tanpa guna nanging jebul kendel tenan. Napake kridaning para sata Kurawa, mapake lakuning para sata Kurawa, ma Kartamarma wonten dawuh. Semar arep diboyong ning negara Ngastina sing mepalangi Bagong malah wani nantang karo Kakang Penemban Durna. Bagong wong andar-andar ngedhukur ucapmu kandhane ora kaprahayu. Bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina tak obong karang kadempel. Siap-siap lho Man. Iya, ngestaken dawuh. Kowe rasa kok yang ngomong nih. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Gunane apa aku basa karo kowe? Kowe sing bibiti masalah. Bapak arep diboyong ki mengkari bapak gelem apa ora? Nek bapak gelem boyongan, nek ora rasa tok boyong, ora kok arep ngobong karang kadempel. Karang kadempel ki ora omahe Semar tok e, sak pedukuhane. Nek tok obong trek wong do ora duwe omah. Nek kowe arep ngobong karang kadempel kena, langka ana dhisik mayite Bagong. Lho. Wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu? Ora minggat kena tangane Kartamarma ora pecah sirahmu aja dundang pati sengguni. Ora minggat. Kena tangane munyuk iki. Ora cepat nyawane Kurawa tak sembah. Lho, sapa kuwi? Lah, takon sik. Nek takon kok ora grogi lho kowe. Munyuk putih sapa? Wis tau ngerti kondange Senopati Gembong Mangliawan durung? Sapa Bagong? Ki Anoman iki. Lho. Raden Anoman ana ing crita kae. Heeh, mangsamu wis mati po. Urip ya nyuk. Inggih, Lura. Weh, ayo. Tau bedah negara Ngalengka.
mateni buta sewu bedah negara ngobong negara ngarengko dhewe iki ora nganggo kanca buta lho ni nek meng Kurawa 100 wae tenan tak detiki ora nganti 5 menit Kurawa ora do modar sak patihe. Lha kok tekan aku barang. Lho kok ora Kurawa udu? Iya aku Kurawa. Nah ngono. Meguru karo kowe selawet taun aku. Mo ngati-ati lho Bagong gawa jago. Kula mboten ajrih. Anoman nadyan kondangipun edapi-dapi jaman semanten menika rak nalika Rama Wijaya. Nanging sak mangke jagatipun sampun benten. Lan Anoman mapanipun wonten ing tanah Hindi, wonten mriku mapan wonten ing tanah Jawi. Kula dereng nate jajal kasetene Anoman, malah sak mangke bari kula kecobi kekuatane. Wah, sombong kowe mo. Dadi wong aja sok sombong. Wis, Dik. Gelut iki? Iya. Kurawa kambang tak ketapake. Man, wonten dawuh. Kene teng ngarep kene. Iki. Kene kowe ngerol saiki. Oh, iki. Ngaten iki ora. Ora cengok ngisor dhuwur. Oh, iki. Ngestaken dawuh. Wong kok ngono ora usah diajeni. Menika patih. Nek ana walate aku sing nyangga. Oh, iki. Ngestaken dawuh. Kartomarma dajar. Siap. Engko sengkuri tak jotosane cangkeme. Ngapa aku ora melu-melu kok? Ora melu kok melu nang ngarep. Aku ki pengarepe Kurawa, nek raku sing disiki sapa meneh. Ayo Kurawa aku pengin jajal kaya ngopo kadadeane para sata Kurawa. Kok kondange ngedapi-dapi ning jagat. Apa kira-kira iso medhot pesi gligen. Wis iso wani dilat persiapan. Ora minggat ngarep aku dibantangi Kartomarma jengkel angku andamu. Kula aturi nyaptaken sangya para sata Kurawa. Sampun ngantos tunggal kena patih. Kula tering rubut Anoman, kula mboten badhe mundur. Sip, ayo, wis yo, ayo nonton yo. Wela dapure kaya ngene kok ming nonton mo. Ngati-ati. Anoman didaya kula terus minggah. Anoman tebak dadamu ning markane patimu sing olino prapti nglalis Kartoman. Thank you.
munyuke ngamuk. Mati den. Wet. Iso apik. Kuwi piye ta kowe? Kok iso muni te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 t
Ilate ditekuk munggah. Nggih. Terus didamu. Damu sing seru. Lho. Apa malah singsot? Ngaten menika. Wedan kowe isih kaya dek enom biyen e, pengestunipun. Aku jane kan biyen pengen iso ngono kuwi kok ora kelakon-nglakon nganti pisah. Dajari, Man. Gini kok wau, ilate ditekuk munggah, linyebul saka weteng. Aja saka gulu, saka weteng. Tetep ora iso. Pengin saged. Ningun sewu lho, rada jenes. Ora apa-apa, sing penting iso. Lah. Mangap. Wah, mah aku. Mah. Pengen iso ora? Iya ning ora nggo ngono kuwi. Iki aji-ajine nang kene iki. Siti wae. Yo. Dilek. Aduh. Kun gelek. Wis, damu. Wah, gleleng. Pripun? Loro ya wetenge. Gleleng, Gong. Aku saiki dadi gleleng. Ku nek nyeluk aku krasakti ya, Truk. Moh. Krasakti, krasakti kok iso duwet-duwet mau piye? Ilate dekok medun. Ora iso ya. Ilat kok kon kok medun. Iso, biasane tekok munggah tekok medun iso kok. Ya. Ilat kan lentur. Ayo. Dewes, ora iso. Ora iso njaluk aku ye. Ya njaluk. No jomongan oman lho aku mau diweling ora kon ngekeki sapa-sapa. Oh iya. Mangap. Ah. Wah. Mau ora ketok aku krungu ora ngono kuwi kok. Guys tos lak wutah iki. Guys, guys. Dilek. Kekentelen, Gong. Wes yo. Sebol, Truk. Yo. Wah, sip, matur nuwun le. Ayo le, yo. Anu rono kabeh, Truk. Wah, wis ora tak turahke. Habis njaluk bali po, njaluk men gayeng. Maaf. Bales nak kuwi. Dici intro iki kewes ngondak. Eh.
Wah, sak rai. Ah, wis. Ayo. Waduh, rono kabeh. Yo, waduh, tiba tru. Waduh. Oh, wis ora sambeker kok ya. Wah, maneman nggo medeni Kurawa. Garengin jijiki ora. Ben katutan lemah ya ben. Sing penting gleleng, Pak. Loh. Le nyembul nyembul ki alon wae reng ndak malah kaya kampas rem. Wah, gleleng dhewe kae. Wis tamat awake dhewe, Truk. Njaluk ya, moh. Garenge ra duwe idu. Oleh momen aku dengklang midak teleh. Ora wae. Heeh, semtenan. Kleru nek mung lakoke. Alah, Truk. Pikir aku ki nganti butuh fresh. Ayo mulane. Ayo. Kleru to kowe. Heeh, yakin kleru tenan iki. Tak kira sing tak gawa ki gareng. Mulane nyambut gawe ora ro ngantuk. Karang mawawan ra bobok e aku. Oh. Nanti asa ngarepku to kok kene. Amot slam lata jam lata imbangen padha-padha. Bajigol, bajigol. Kaget tenan aku. Tak kira copo e galeng mak cuet. Wae tekle gaya. Mbak canda tak dusilahmu alu lemah modal we. Kewan, kewan. Kelimpe aku. Dah, nganggo senjatane Anoman nyatane ya iso perang kaya Anoman kok padake. Modal kowe. Tangane kulang dawa kok kayane gejloke. Wah, nggure kecol tak culek matamu kowe. Sorry, Truk, sorry, ra sengaja ya. Ajenganmu nutupi kok ya. Culke, Gong. Culke. Nek mlayu? Ra, mlayu tak oyake, cekel tak ajare. Kapan aku? Aku apa Truk? Aku tobat. Tobat tenan? Tobat tenan. Nek tobat tenan berarti tak kon ngopo-ngopo manut. Iya ya tergantung. Oh, kok tergantung? Iya ya ya manut. Manut Truk. Kok tergantung iki arep piye? Iya ya Bagong. Manut. Manut, aku tak kon ngopo. Mlayu rono. Ngegem watu. Sengguni candak sirahe diantem cangkeme. Wo lha piye kuwi? Sesengguni iki ketua e. Ora urusan ketua. Wis, candak sirahe wis. Nganti ora nglakoni, tendi ngono kecekel. Ya kok ya. Heeh, dobong urip-uripan. Wis ben. Wo aja narkis to. Aja narkis to, kok dobong urip-uripan kira ana hukum to. Wis ora urusan. Ayo mangkat ora. Mama mangkat, mangkat. Mangkat. Sesengguni candak sirahe gantem cangkeme. Heeh. Pisan wae ya. Ya. Ning sing seru. Wah, ora seru tak ajar dhewe kowe. Siap. Yo, gawe wis mangkat. Sumbar. Ah, mau sura menata aja menata. Imbangen popo-popo padha-padha. Popo-popo pate sengkuni. Lan opange damu antel cangkemmu modar kowe. Saiki. Oh, mangkat dhewe. Yo. Saiki ya, Kang. Heeh, oh, tak tutke ora ngantel sengkuni, antel raimu kowe. Siap. Thank you.
Cit. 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 Iki arep tok kapake wong tok tok ceneng rambut e. Cit. Bres. Bres. Wah, tak pak luceng le tenan, bres. Mamet jaman nun sewu nyenyun pangapunten lamet-lamet-lamet pasang Kalimantan B. Ampun pasang walat man kula-kula main sak derma didikan nek sen nyalake aja nyalake kula nyun ngapunten man. Wah, jan kelas berat. Sekali pukul KO. Teng teng. Juara. Terima kasih. Sama-sama. Lamet man, lamet. Sengguni modal. Dantem tenan to? Dantem teman. Cai dan ana wong tuwa kok dantem lambene nganti kaya ngene dur. Dun. Arep maju ora le kowe? Mung suwe sinten? Mung suwe Petruk Gareng Bagong Anoman kabeh komplit. Ayo nek pancen kowe wani maju. Oh, rebutan kemiri kopong rebut balung tanpa isi. Pasrahke Bapa Drona Kakang Perban. Oh, Anoman. Gareng Petruk Bagong kowe kuat nadai Kiai Cunda manek. Meguru karo kowe keparat kowe. Sing nyuwun ke ngapura anak-anak kulo Bremban ngantos lali Purwodusina wantun kalian sampeyan Anoman siramen nganggo tirtaning kesabaran ya Anoman inggih kilurah kulo nyuwun pangapunten Penemban sejatosipun ingkang kepengin boyong datang Semar menika mboten namung Penemban Durna nanging Anoman ugi kampu Majelu kepengin boyong ingkang abdipun Anoman dhateng negaring Poncowati. Mulai wohoyo raos kula kodeng manah kula. Sareng kula nuwun ngersaning Gusti Akarya Jagat. Wonten sasmita ingkang sampun kula tampi sinten kemawon saged boyong Semar. Waton iso ngaturake ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta? Inggih, Penemban. Sopo sing iso ngaturke Sekar Tunjung Seta? Ah, niku sing ajeng kula omong nganti telas tulise sesuk. Mula mang matur Prabu Duryudana ken ngupaya teng pundi dunung ing Sekar Tunjung Seta. Nek kelakon kula tak mayu teng Astina. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang ngajaping tawang. Oh iya iya Semar. Sepira gedene keluputan ku aku nyuwun pangapura dene aku wis gawe geger ning Karang Kadempel. Lah nek mau-mau kowe matur kaya mengkono ora bakal dadi daredah. Antaraning panakawan Anoman apa dene para Sata Kurawa? Nggih. Wis aku njaluk pamit. Aku ingkang bakal ngupaya menyang di dununging Sekar Tunjung Seta. Yen bisa kasembadan tak gawa menyang Karang Kadempel kowe ngomong marang Sata Kurawa. Semar, nggih kula mboten ajeng cidra ngubaya Penemban. Kula ugi mboten benten kalian pun Begawan Durna. Anoman. Ndak dikira aku mbancin de mban siladan. Mangkato matura marang sinuwun Prabu Rama Wijaya.
Tak kira wis tanggap marang kahanan iki, nuk nungestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Kyai Lurah. Sing ati-ati Anoman ya. Yen ana lupute anak-anakku aku sing nyuwunke pangapura, mboten dados menapa. Sungkem kula katur kagem Lurah Nala Garing Petruk semana Bagong kula nyuwun pamit. Iya, aja kaya bocah cilik mayangkara. Kyai Semar. Apa kadhut kaca uga tan marabida kuya dene. Wanara Kusika Seta, apa dene Yang Mremban Duna, Den? Mboten san jujuk teng Amarta. Ning sampeyan mang jujuk teng Madukara. Napa sing kula kandhake niki mangaturke ingkang paman Madukara. Yo. Nek kurang permana, kurang cetha. Ndara Janaka ken munggah wonten ing Ngundarandir Bawana. Yo, Kyai Semar. Kaya nyuwun Sekar Tunjung Seta. Awit ati kula wis katrem, ati kula wis jenjem, kula wis marem dherekke ndara-ndara kula Pandhawa. Nek nganti sak liyane sampeyan sing iso mboyong Sekar Tunjung Seta, apa klakon wong tuwa sampeyan pisah karo Semar, mergo Semar kudu netepi ucape dhewe. Yo. Kyai Semar ngestakake dawuh. Ning luwih prayoga sowan teng Amarta riyin taren kalih Pundhen Pandhawa. Yo, Kyai Semar. Kula kanreni anak-anak kula Ndara. Yo, Nuwun Garing Petruk Bagong melu aku. Nggih, Den. Nggih, Ndara. Nggih, Gus. Aku nyuwun pamit Kyai Lurah Semar. Nggih, ngatos-atos. Kula balang puja sesanti Nerbaya Nerwikara Durga Mendhak Kalasirna Ndara. Oh, wonten dawuh. Suwe nggonku ngambah Dirgantara. Ing pengajap ngulari menyang endi dununging negara ing Pancawati. Nuwun sewu keparengipun Sinuwun Prabu Begasura. Nalih during bikukung keparengipun wonten menapa lan kula nyuwun dawuh. Miturut critamu, inging paribasan kaya dene wong mangan jenang inging tiba ana ing wedi. Legi nanging enek ngeres-ngerese kok nggih. Sedane wong tuaku Kanjeng Wa nalih during Alengka Diraja. Kabeh diperjaya dening wujuding menungsa jajalanet kang aran Rama Wijaya. Mula ora lega rasane nganti kuwi antara itu ngudi tuwuh males lara wirang sedane Kanjeng Rama. Mula wektu dina iki kowe tak kanthi dudana papan pernahing Pancawati kok. Yen wis ketemu tak biyukane Batang Sayuta, ora lega yen ora nyangking sinahing Rama Wijaya. Piye Lung? Wis ditutke wae rasa kok kaya nomeng. Ngetutke bendarane wong sing jeneng arep nyidam bandusa iki kaya ngono kuwi kok. Males ngudi tuwuh lara wirang kuwi ora apik, ora entuk, lah kok mesti dilakoni. Ndaratul. Lah sasa kok kan gunung tanpa guna. Oh nggih mumpun. Ngayal to kowe senengane di. Eh ngono malah sedo meneng kowe. Heeh. Nggih, papanipun ngidul penerparane ngambah Dirgantara mlebu. Ana ing kampuh kok nggih. Sirahmu sing ketok. Dalane menyang endi? Sewawi sinuwun kula dherekaken. Wang Agung muga ngayomana marang Projing Pancawati sak isine. Yayi kadangipun Kakang Gunawan padha kepenak nunggon mulenggah ana ing Datulya Projing Pancawati. Yayi Gunawan Wibisana. Kawula nok-nok nuninggih Kaka Prabu. Sampun mboten kirang sekek canggen kula ngabiyantu ngersa maduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sesembahan kula. Namung kemarang aku lo ngaturakan sembah semung kemeng maha bekti ku lo kunjuk sandap cenelo paduka Sang Sri Bathara Rama Wijaya. Iya ingsun tompo yayi akarya bumbung tias ingsun. Yayi Narpati wadha prayoga nunggun mulenggah. Yayi Narpati nuwun wonten ibarani ngadawu diweji sampun wonten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung kemarang aku lo ngaturakan budi astawanipun ingkang rayi kula kunjuk. Iya Yayi Narpati ingsun tompo akarya bombong tias ingsun ingkang sekawit persasat kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang nalika ingsun utusan kelawan Si Anoman supaya goleki menyang endi dununging Kakang Semar Nayantaka angrantu suwe nggonku ngrantu marang Projing Pancawati persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Yayi Narpati cumeplong kaya lumaku ing panci pulek kepapak obor sosro biar padang terawangan barang jeneng ingsun nyumurupi marang suwaning senggono. Nuk-nuk mekaten diwaji bila ingkeng saking meniko saking atur pamrayoginipun ingkeng rayi pun Sugriwa kulaturani balik datang pisuanipun pun
Anoman menggah kados pundi pawartanipun dene sowan wonten negari Poncomati monggo tanpa mboyong ki Lurah Semar Badranaya. Anoman wonten timbalan sinuwun. Moro gagi matura purwa madyawasana samendang aja nganti ing karempit. Ing sumadya mijangetake ing tetelo Anoman. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono. Sinuwun. Kawin ngono bilih sak mangke ki Lurah Semar sampun lenggah wonten ing tanah Jawi tebih paranipun saking tanah Hindi menika. Nalika semanten Purbawasisa sampun laturaken dhateng ngersanipun Lurah Semar. Menggah menapa wigatosipun dene kula sowan wonten ing Karang Kedempel. Bilih jengandika Gusti kula Prabu Rama Wijaya. Kumacelu akepi-kepi kepingin sanget dipun mong dening Lurah Semar Badranaya. Nanging kawin ngono diweji. Nalika semanten cetha aturipun Lurah Semar Badranaya bilih sinten kemawon badhe dipun mong ngantos telas tulisipun benjang menawi satriya Nalindra Brahmana menika saged ngaturaken wujuding ingkang nami wujuding Sekar Tunjung Seta. Mila dadosaken atur ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun monggo anipun badhe menggalih babagan perkawis panyuwunipun Lurah Semar menika diweji. Lesmana kula wonten timbalaning ngadhawuhi Kakang Prabu. Moro maju kene yayi ingsun bakal sak jarwa marang jeneng sira Yayi Lesmana Widagdo. Yayi Lesmana wonten timbalan Kakang Prabu. Apa ingkang diaturake dening Anoman sayekti panjenengan ingsun wae durung nate wuninga. Menggah kaya ngapa wujude ingkang winastan Sekar Tunjung Seta nanging Yayi. Menungsa tumitah ing alam padhang diwenehi akal pikiran lan budi kinarya budi daya nunggih kasinggihan mekaten. Moro siadi ingsun utus munggah ana ing ngundaran Dirbawana sawana Iwang Pikulun padha winenang. Ya Sang Mahardika ngret nyuwuna pituduh marang panjenengane menyang endi tukuling Sekar Tunjung Seta yen wis entuk pituduh. Sira Yayi nyuwuna supaya nyuwun pangestu marang Sang Hyang Bathara Wenang supaya iso methik wujuding Sekar Tunjung Seta. Nun ngestakaken dawuh ewadene mengko Yayi. Tukuling Sekar Tunjung Seta mau mapan ana ing kayuwangan kanthi rasa kebak pengati-ati suwunen saka Sang Hyang padha winenang. Yayi pun kakang utusan iki ora kok enteng sanggane nanging abot ingkang bakal sira sandhek. Kurang-kurang bejane sisip sembire sira malah bakal antuk soting Sang Hyang padha winenang. Kangge kamulyan paduka Kanjeng Kakang Prabu menapa ing badhe mboten badhe kula udhakaken. Nadyan pejah gesangipun ingkang raipun Lesmana Widagdo kula mboten badhe selak. Iya pun kakang percaya. Gandeng sampun terwaca dawuh timbalan paduka Kanjeng Kakang Prabu kula nyuwun pamit madhal pasilan bidal rikelenggan sak mangke. Lesmana ndak pujo sesanti nirbaya nirwikara ora ana lan swija panggon mulumaku rahayu sak laku jantramu lan lanango kang dadi kewajibanmu nistaken dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lesmana Widagdo. Yayi Gunawan kula wonten timbalan ingsun titip negara Poncomati. Gusti kula badhe tindak dateng pundi? Melang-melang kaya ninggal jejabang nontepi ning Balumbang bareng ingsun nyawang mangkate Lesmana ingsun utus supaya sowan ana ing kayuwangan. Mula kang sangga kuwi senggono wonten timbalan derekna tindak ingsun. Sira ingkang wis ngerti wanuh dalan ingkang tuwuh ana ing Karang Kadempel. Cakerna nata Prabu Rama Wijaya nyaketi Karang Kadempel sewawi diweji kula derekaken. Ayo Yayi Narpati. Wonten dawuh. Tungguna negara Gundur paduka mejang menapa diweji yen to wis rampung makaryaning Rama Wijaya mesti bakal bali marang negara Poncomati. Nggih, sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka. Ayo Anoman sewawi sinuwun kula dherekaken. Kakang Prabu ngaturaken panuwun dene jengandika sampun kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Kakang Prabu. Inggih Yayi. Sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati. Kula menika dados pujangganing para Pandhawa. Sampun malih kakersakaken ing wancirina nadyan wanciratri kula mboten badhe selak. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Kresna kanggo aku ngaturake basaku katuro. Iya Dimas. Ndak tampa rawuh pangestunipun Kakang Tampanana. Iya.
Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung. Arjuna iya. Pangestunipun Kakang Tampanana ya Yayi, kula pundhinggo jimat. Dayana ing kasantosan. Yayi. Wonten menapa? Dene jengan dika Yayi Prabu amiji dhateng wiswanipun ing Roko Indrawati. Koko Prabu kawuningan. Sampun wonten tigang candra tanglengane nggo dinten sak mangke menika. Kakang Semar miwah para pana kawan boten nate suwan wonten Praja Ngamarta. Mongko kula sampun tusan kranipun Gatotkaca supados ambayongi dhateng Kakang Nayantaka. Parandening mangke Gatotkaca sampun ketingal suwan ewadene Kyai Nayantaka dereng wonten pawartanipun Koko Prabu. Lah menawi tetulo mekaten tumunten Gatotkaca katimbalana menapa ingkang dados darunanipun dene Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar mboten nate sowan wonten Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu, inggih kasinggihan mekaten Yayi. Anak kungkir Gatotkaca wonten ing paraning adhaw Prabawa. Mara gage matura purwa madya wusanane yen pancen Semar darbi panjaluk panjaluk apa? Yen pancen Semar duwe gegayuhan, gegayuhan apa ingkang ginebeng ana ing penggalihing Kakang Nayantaka? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sawetawis sampun kula aturaken wigatosipun dening Kanjeng Prabu Darma Kusuma miji dhateng wiswanipun Kakang Semar. Iwadene mangke dadosaken kaelokan bilih karang kadempel karawan kathah priyagung ingkang sami ambuyungi dhateng Kakang Nusutikun Sekar Tunjung Seta Koko Prabu. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Buya Pangling ingkang sowan kanthi badan wadhag akarya gara-gara jroning kayiwangan. Arjuna padha rarjo sak prapta kitunggil berkamestu paduka Iwangadi Wukulun tansah pinanganing kawidadane ring sami kala sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangkaping pangabekti kula kunjuk Wukulun. Iya iya ulun tampa karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu lan tumrap marang jeneng para kula. Kula pundhinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Lesmana padha kandhirarjo sak prapta kita. Inggih Pukulun. Tansah winantu ing suka Basuki sowan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Iya iya. Lesmana ulun tampa karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu lan tampanana kapundhinggo jimat dayana ing kasantosan. Nggir titah ulun sakarone. Apa ta wigatine dening kita sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matur marang panjenengan ulun kulub. Arjuna apa dene Lesmana? Wale-wale menapa Pukulun? Haestunipun sowan kula namung badhe nyuwun mriksa dhateng paduka Pukulun jumbuh kalian pamintanipun Kakang Semar. Anggenipun kepingin sanget sumanding wujudipun Sekar Tunjung Seta. Papanipun wonten pundi lan menawi dipun keparengaken wonten palilah paduka kula ben badhe ngempek wujuding Sekar Tunjung Seta Pukulun. Pukulun semanten ugi ingkang wayahipun Lesmana netepi dhateng pamutahipun Kyai Semar kula gimetahaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Merai wonten tukulipun kepareng-pareng dawuh papanipun wonten pundi kula ingkang badhe ngepek sarta amethik Sekar menika badhe kula aturaken dhateng Kyai Semar Badranaya supados saged kasembadan hamomong dhateng para kula warga ing Pancawati. Pukulun Pukulun dinten mangke kula aturi paring dawuh kula aturi welas dhateng jasad kula kados pundi kawontenanipun para Pandhawa menawi boten saged ambuyung dhateng Kyai Semar Badranaya. Semanten ugi kula Pukulun kados pundi lelampan ingkang badhe semanding para wadya bala tuwin kula warga Pancawati menawi boten sumanding dening Kyai Semar Badranaya. Mila sro sanget panuwun kula Pukulun dinten mangke kepareng paring wujuding pituduh wonten pundi dununging Sekar Tunjung Seta menika Pukulun. Miat langan ing kalangguan haglar pandan moncar tinon ler kekonang surem soro titan badang kasoran pacaring purname gegono dasari mongso katigo ing Arjuna apa dene Lesmana
Marata Gage Sawangen iki ngingaranan sujuding Sekar Tunjung Seta. Nanging gandeng kang butuhake titah sakarone ya kuwi Janaka apa dene Lesmana. Yen to nganti ulun maringake marang Janaka, ndak kira murina atine Lesmana widakdo. Semono goyen nganti ulun maringake marang Lesmana tan wurunga ulun sinengguh bancinde ban siladan. Mula ngger supaya adil sapa ingkang bisa ngoyak playuning Sekar Tunjung Seta ingkang ulun balangake saka kene. Ya kuwi ingkang menang gaduh wujuding Sekar Tunjung Seta ngger Arjuna apa dene Lesmana. Klapaton lerekin saking risang mawe gandrung Raden Janaka ora bakal kowe sembodo mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Lesmana ingkang keduga mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta langka ana dhisik bathange Janaka legane kantong. Klapaton lerekin saking risang mawe gandrung Sekar Tunjung Seta dinagem rebutan ing Raden Lesmana miwah Raden Arjuna kalane jagat gayaning para dewa. Sekar binelah dadi loro wujuding Sekar Tunjung Seta lan winastan Sekar Tunjung Biru. Sang Arjuna pikantuk Sekar Tunjung Biru, nang Raden Lesmana pikantuk Sekar Tunjung Seta. Klapaton lerekin saking risang mawe gandrung Kakang Semar. Kula Den. Lah kok dadi werna-werna pamunduting Kyai Nayantaka? Niku mung dadi syarat
syarat supaya tentrem urip kula, supaya ayem ati kula. Sebab nek Sekar Tunjung Seta niku dereng ngenten tangan kula, kula taunana Windanana mboten ajeng sowan teng negara Ngamarta. Niku ten Nandara. Lho. Lah yen ngono pancen kudu entuk Sekar Tunjung Seta. Kudu entuk sapa mawon sing entuk mesti ajeng kula tutke. Niku lahir batin Den. Iya, Kakang Semar. Langit kelap-kelapaton lur kencang ing risang mawe gandrung Kiai Semar, aku ingkang entuk wujuding Sekar Tunjung Seta. Kiai Semar, aku uga entuk wujuding Sekar ingkang tan prabeda kaya wujuding Sekar Tunjung Seta, amung kuciwani warnaning katon biru maya-maya. Mula Kang Sangga kuwi Kiai Semar, aku ingkang keduga mboyong Kiai Semar. Aku ingkang keduga mboyong Kakang Semar Badranaya. Mangkir mriyin, mangkir menampun sami rebutan Den. Mengke ndak ora apik, mengke ndak ora prayoga. Keparenge Kiai Semar kepiye? Pancen kula mbutuhke wujuding Sekar Tunjung Seta. Kula nek wis iso sumanding, kula iso tentrem, kula iso ayem. Mula kembang loro sing misah menika ajeng kula dadekke setunggal. Nengke pun dadi siji mangus padhake napa kedadeane. Ya to laruta saking kutha Sang Kuru kula. Ya namo tosa Sang Sri. Sekar kekalih dipun gathukaken dados setunggal. Kalawaning jagat gayaning para dewa ical wujuding Sekar nengge Bathari Kanastren garwaning kula Semar Badranaya. Marayati kula ayem nggih niki sing marayati kula jenjem. Niki sing marayati kula tentrem. Kula ngaturaken pangabekti Kiai. Ya Kanastren. Aku ki nek ora disanding kowe kok rasane kurang jenak. Rasane ora kepenak, rasane kurang tentrem, pikirku kurang ayem. Nggih. Mila kula tetepke gandeng niki bojo kula wis mapan nenten mriki Gus Ndara Lesmana. Estunipun jaman sampeyan wis kepungkur tebih ming dereng pinundhut dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Semar kudu mbabar jagat anyar, kula kudu entuk momongan anyar. Riki niki wis dadi papan kula. Mula sing gedhe pangapura sampeyan, kula tetep dherekke Ndara-ndara kula Pandhawa Den. Semono sajake kagol kogelan penggali. Sinuwun Darawati, piye Kyai Semar? Kula wis kebacut ngucap ajeng momong ngaran para Pandhawa. Iya. Ning nika mangrampungi
Prabu Rama Wijaya mesti wis tekan tanah Jawa. Mang petuke, mang petuke. Lho, la terus wigatine mboten nonton wigati napa-napa. Ning mang petuke mengki rak pun lega penggalihe, Ndara. Kelap-kelapaton ler kincang ing risang mawe gandrung kedhep tresmak nggih nyomas maosaken nggih Nata Ndrawati Sang Prabu Rama Wijaya mulat lenggahing Sang Hyang Bathara Suman sigra ngalumprok tanpa daya aduh pukulun lega raos sing manah kula. Dene kula sampun nyumurupi dhateng lenggahing pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Ingkang lenggah wonten saliranipun Nata Ndrawati Prabu Kresna. Pukulun benjang menapa mah yaning mangsa kala. Kula pasrah dhateng purbaning paduka pukulun Sang Hyang Bathara Suman anggenipun badhe maringi dhateng kaswargan kula pukulun. Pancawati suwung ujaring para kawula sanegara Pancawati ratu Pancawati Prabu Rama Wijaya tedhak ana ing tanah Jawa. Wah. Oh, gampang banget ditengeri. Eneng ratu ditutke munyuk putih. Kae mesti Rama Wijaya. Wah, trabung saka kadohan parat. Aku Anoman Senopati Pancawati kowe sapa Bega Sura Narendra Mikukung anak Meganandha ngudi tuwa males lara wirang patine wong tuaku mati aku Anoman aku njaluk urip aku culana nyusula wong tuamu ning neraka jahanam pripun ngakang entuk sekar tunjung seta mboten bakul kembang putih-putih kula takoni. Ora ana wujuding sekar tunjung seta, sing ana mung sekar setaman. Singgo sajen-sajen niku. Sekar tunjung seta mboten nanten. Ning nyatane alok ing para kawula surak mawurahan. Nek Semar momong dateng para Pandhawa. Tegese para Pandhawa sing iso ngaturake wujuding sekar tunjung seta Kakang. Wah, pancen Pandhawa ki pancen
bocah kok padha limpat-limpat kamruwe, padha lantip-lantip panggraitane. Terus saniki pripun? Nek nganti didukani nata Ngastina Prabu Duryudana. Oh, Semar dijaluk Srana Kasar. Jaluk Dipati. Nggih. Sedilo dipenapa ning negara Ngastina ya Warkudara. Mesakno karo para sata Kurawa men mulya uripe. Men tentrem uripe Warkudara. Gundur menyang Sukolimo. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paneng sak pucak ing bukir marbab bang sumirat keneng sorating surya mekolan gunung gunung dinten niki kula pun mboten iso selak. Kula tetep ajeng nderek ndara-ndara kula Pandhawa, nderekaken ndara-ndara kula. Ndara Punta, ndara Werkudara, ndara Janaka, ndara Nekula, ndara Sediwa. Ya dipol aja ninggal Pandhawa meneh nggih. Mugi-mugi mboten kok sabab utawa karana Semar lenggah utawa mapan ten negari Ngamarta ning awi sesarengan. Mujudake negari ngadil waroto tias bagya mulya rukun tentrem ayem gesangipun para kawula sami dipun jagi kamanunggalanipun.